Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para para asatid wal ustazah, ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Mutori Al Aufa, ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Arif Mahbub, ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kawula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, Bapak Kiai Rahmat Yusuf, ugi Bapak Kiai Bustanul Arifin, ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Zakaria, ugi dumateng Bapak Kiai Bejo Hendro Suwarto, ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai ugi, para ukhtinal karimah, para ibu nyai, ingkang mboten waget kula sepat asma karimipun saestu mboten ngirangi ros takzim kawula kang kula pundi-pundi nunjing ingkang tansah kula taati. Wabil akhos kepada forum komunikasi pimpinan kecamatan Susukan, wabil akhos dumateng Bapak Camat yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Sekcam, ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula muliakan. Wabil akhos dumateng Bapak Daramil atau yang mewakili saking Koramil Kecamatan Susukan, Bapak Kapolsek atau yang mewakili dari sektor Kecamatan Susukan. Hadir langsung Pak Kapolsek, matur mbah nuwun sangat Bapak Kapolsek, Bapak AKP, matur mbah nuwun sangat kersa hadir wonten ing pengosan dinten menika dari sektor Kecamatan Susukan beserta anggota ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula muliakan. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para punggawa-punggawa ning projo, aparatur pemerintah desa, desa Gumelem Wetan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Cartun selaku kepala desa, desa Gumelem Wetan, saha ketua tim penggerak PKK desa Gumelem Wetan beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughlik wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustazah, ingkang tansah kula hormati nuninjing, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Mutori Al-Aufa, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Arif Mahbub, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, Bapak Kiai Rahmat Yusuf, ugi Bapak Kiai Bustanul Arifin, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Zakaria, ugi dumateng Bapak Kiai Bejo Hendro Suwarto, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, ugi para ukhtinal karimah, para ibu nyai, ingkang boten waget kawula sapat asma karimipun, saestu boten ngirang ngiros takdim kawula, kang kula pundi-pundi nuninjih, ingkang tansah kula taati. Wabil akhos kepada forum komunikasi pimpinan kecamatan Susukan, wabil akhos dumateng Bapak Camat yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Sekcam, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula muliakan. Wabil akhos dumateng Bapak Daramil atau yang mewakili saking Koramil kecamatan Susukan, Bapak Kapolsek atau yang mewakili dari sektor kecamatan Susukan. Hadir langsung Pak Kapolsek, matur mbah nuwun sangat Bapak Kapolsek, Bapak AKP, matur mbah nuwun sangat kersa hadir wonten ing pengosan tinten menika dari sektor kecamatan Susukan beserta anggota ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa-desa Gumelem Wetan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Cartun selaku kepala desa-desa Gumelem Wetan, soho ketua tim penggerak PKK desa Gumelem Wetan beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah Gumelem Wetan ingkang tansah kula hormati. Mugi-mugi berkahipun pangkat ndadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Sartono. Pundi niki Pak Sartono? Onjeh. Pak Sartono ingkang nembe dados Superman mergo wae enjing kesetrum. Niki wonten piyayi sekawan ingkang derek jihad kanthi luar biasa. Wonten Bapak Nurholik, wonten Bapak Karto, wonten Bapak Sartono, wonten Bapak Mustofa, untuk mengadakan pengajian hari ini kersane jamaah sedoyo saged meriksani merongose mumpuni masang layar, ternyata as-sawab qadru ta'ab. Saya ulang as-sawab qadru ta'ab, gedene ganjaran, gedene pahala niku tergantung dari tingkat kesulitan antuke ibadah. Ternyata antuke wontenaken pengajian hari ini supaya pikantuk berkah maslahah saking arsane Gusti Allah, antuke masang layar ternyata dipun paringi ujian kesetrum. Lah niki mboten sepintenah saking kula wonten piyayi sekawan, niki kangge serana nolak bala narik rezeki kangge Pak Nurholik, kangge Pak Karto, ugi Pak Sartono, Pak Mustofa, niki titip sekedhik sedakoan
kersane antuk ke kesetrum menikondang enggalo mantun. Nun sewu Pak Sartono, nun sewu. Anjih, sumangga, sumangga. Mangga-mangga Pak Sartono. Niki ketua panitia penyelenggara. Hari ini alhamdulillah pun dados Superman lan dados Batman niki. Piyayine menika Pak Sartono mboten sepintena tapi monggo kangge serana kersane ndang enggalo mantun. Sepintena malih tepuk tangan kangge panitia pengajian hari ini luar biasa. Matur nuwun ugi Pak Sartono. Mudah-mudahan Pak Sartono, Bapak Nur Khalik, Bapak Karto ugi Bapak Mustafa dan dipun paringi sehat walafiat, dipun angkat sedaya gerahipun, dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa kanthi manfaat. Sayyulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli waliwalidayya walil mu'minina amin. Mugi-mugi sedaya keluarga besar pemuda karang benda tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, istiqomah anggenipun ibadah, beto manfaat kangge sedaya warga gumelem wetan. Allahumma amin, Allahumma amin, amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabil akhos dumateng tanfidhiyah suriah nangdotul ulama ranting kumulam wetan ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula muliakan. Wabil akhos dumateng muslimat nangdotul ulama, fatayat nangdotul ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula muliakan. Beten sepeda dumateng sedaya rencang Ibnu IPPNU ingkang kula bangga kono ya keprok disit ora popo. Rencang Ibnu IPPNU Jamiah Maulid Simti Turor ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Sedaya para tamu undangan khususipun para agnia para donatur, mudah-mudahan para dermawan agnia donatur diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi giroh semangat ibadah. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng rencang-rencang pemuda niki seragame pemuda karang benda. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragame anyar-anyar. Sedaya para tamu undangan ingkang berdiri ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggang geliasa, sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit dan ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunan ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi giroh semangat ibadah. Allahumma santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbak kakung mbak putri, sing prawan-prawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda randai gak lulih ganti, sing tua-tua moga-moga cepet cepet entuk rejeki dan enggalo tindak haji. Allahumma para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendika akan wa nazzalna minas sama ima'am mubarokan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan mubarokan gawa baro gawa baro ngucap kahtok pepelit banget ya Allah. Sebelah kanan cek suara, assalamualaikum. Suarane kula mboten dugi mriku nggih nggih, soale wau kula dugi tenggene ngandhape layar mawon swantene mboten dugi mriku. Karena ternyata sound system sing ten mriki madhepe mriki sing wonten mriku ternyata mboten kebagian sound. Dados ngapunten sanget niki jenengan mriksani teng layar
pakai bahasa isyarah, Bu. Saleh swantene kula mboten dugi mriku, saestu kula nyunaging pangapunten mewakili panitia. Panitia nggih mboten nyono, mboten nyongko, sudah persiapan segala sesuatunya, tapi apalah daya, tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Mugi-mugi rawuh panjenengan ten mriki tansah ikhlas nggih bungge. Nggih bungge. Dumugi pojok wingking mriku. Assalamualaikum. Yang di pojok sana, halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah, ngisarwit gedang keduman senek. Ora keduman. Mulane mangkate sing gasik. Oh, gasik tetep ora keduman senek. Tetep muga-muga rezekine sing barokah. Ngapunten sangat ngaji teng petengan, nek ngantuk ora kewenangan. Insyaallah antuke lungguh teng ngandhap gedang persis kayak lagi piknik tamasya nggih Pak nggih. Disyukuri sebelah kiri. Assalamualaikum. Alhamdulillah niki nembe weruh ana wit duren woeh menungso niki Bu. Pating gedandul langi sor wit duren. Insyaallah nambah yang berkah. Niki ngajine arep sing sedhel apa sing suwe? Subhanallah nantang perkara niki Pak Lurah. Cicit-cicit, kin jenengan jaluk sing suwe, anu protes melu mbayar ya pora? Melurunan? Melurunan? Ya Allah, dados niki judule kula kiai urunan. Ya muga-muga sing ambur kai, amin Allahumma. Pilih ngajine badhe sing sekedap napa sing dangu? Sedelan apa suwe? Sebentar apa lama? Ukurane lama nanggone karang bendang nganti pinten jam. Ya Allah ya sing manusiawi lah Bu. 5 jam kuwi ceramah karo malaikat Bu. Sit niki kula minggat jam 9:30. Berarti mangke mandap jam pinten? Jam pinten? Jam 2 subuh. Ya Allah, sit nyontekan karo Pak Kyaine. Nuwun sewu Kiai, ngapunten Pak Kiai, dalem nyuwun piterang, nyuwun pembelaan niki. Tenggene gumelem wetan, napa wonten mubaligh, mubalighah ceramah sampai 5 jam wonten. Ora usah dadi tukang kompor sampean. Pak Kiai senyum etok niku jujur. Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah sing pundi sajane Pak Lurah? Menika Pak Lurah gumelem wetan. Tapi Pak Lurah gumulem kulon Pak Kiai nggih rawuh. Menika Pak Kapolsek hadir kanthi langsung matur nembanun sangat. Menika Pak Lurah gumulem wetan. Subhanallah. Ganteng temen ya. Sumerepak Lurah nganggo jas, mangke niki kula mandan bingung. Ke lurah apa pengantin sunat? Pak Lurah, kula nyon piterang. Gumelem wetan, onten kiai ceramah 4:30. Senyumnya Pak Lurah mencurigakan. Tetep senyuman ngiloni wargane. Dijawab onten ketara ngapusi mumpuni. Dijawab boten kuatirnya syukur dipilih maning. Onten tenggu malam wetan kiai ceramah 4:30. Onten kiai sinten nyong mumpuni ceramah 4:30 ngundang apa ngontrak? Ya Allah, mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Allahumma Allahumma Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarokan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan. Gawa barok. Gawa barok. Gawa barokah. Nyong mau krungu nang ngisor layar sebelah kanan-kanan.
Nyong pas nembedok mandan krimis, krimise kremune gede. Ternyata napane tiang ngucap, mumpuni teka malah udon yo. Janyong krungu sekuping-kuping pak sekjam. Gori sebelahnya bapak-bapak nangis sarwit kelapa ngucap, genake nek udane ndadi, kaya-kaya neke ketua panitiane si Sartono, kelalen orang balana sempak karing payon. Udan ora udan niku kersane Gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Mulane nek ana bahasa kok ora udan kemaro panjang jere musibah, bareng ana udan banjir ngarani udane musibah. Udan niku dudu musibah. Kemarau panjang pun dudu perkara masalah, tapi arane musibah niku dhoharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidinas. Rusake daratan lautan niku dudu mergo udane, tapi mergo polae menungsa. Mulane cara wong Temanggung ana sing diarani nolo mongso, cara Cilacap salah mangsa. Ning salah mangsa niku dudu musim sing nyalai kita, tapi menusane sing seniki pada nyalai musim. Halo? Halo? Salah mangsa dudu musim sing nyalai menusane, tapi menusane sing pada nyalai musim. Ora anggone tapi diterjang baik. Contoh, sing jenenge cempek kan kudune nusune karo wedhus. Kinyuman dan karo direwangi. Ben ora mikir dhewekan. Ulangi. Cempek kudune nusune karo wedhus. Pedhet nusune karo sapi. Gudel nusune karo kebo. Bayi nusune karo nek nganggo ilmu pesten, jenenge bayi kudune nusune karo biyunge. Betul? Leres? Ning niki wis mangsane salah wektu salah mangsa. Nyatane seniki akeh bayi ora nusu karo biyunge, malah nusune karo sapi. Salah mangsa. Padahal air susu ibu, maaf, susu yang terbaik yang dirahmati Allah untuk sistem kekebalan imunitas seorang bayi. Kawi cilik wis dijejeli susu formula, meriang setitik ngombene obat sirup. Mulane aja salah wingi 2022 akhir anak kejadian bayi akeh sing meninggal dunia gara-gara penyakit ginjal akut. Sakjane ora masuk akal bayi kok kena penyakit ginjal. Wong ginjale nggo giling panganan peurung. Lah kok ternyata malah akeh bayi meninggal dunia gara-gara penyakit ginjal. Ternyata setelah ditelusuri sebab musababnya banyak bayi meriang setitik dijejeli obat sirup. Sumeng setitik sirup, rewel setitik sirup, pilek setitik sirup. Mulane kemarin tanggane kula wong dewasa malah nembe mawon ngombe obat sirup merga pilek, lebar buka puasa ngombe obat sirup terus kejang-kejang ternyata kesirupan. Sing bener apa? Berarti wis ganti. Loh, jaman seniki maaf-maaf. Di luar penyakit gara-gara penyakit medis, kata ibu-ibu muda gak mau menyusui anak-anaknya. Alasannya pertama, di luar alasan penyakit medis nih,
Jerene nek ngusoni anake pertama, maaf, banyune susu sing ora metu. Yang kedua, ngapunten sangat kuatir bentuke berubah. Yang ketiga ora gelem nyusoni anake jere bayine sing ora gelem ngenyot. Kepriwe bayine arep padha ngenyot wong anu padha mambu bako. Salah mang, salah mang, salah mangsa. Mulane kena apak dina niki kulon jenengan tumplek blek kumpul wonten ing menika majelis ken mensyukuri nikmat. Lho bulane Dzulqa'dah niki kowe si halal bihalal. Jenenge halal bihalal kan nang bulan Syawal, tapi udu salah mangsa udu. Pinter bae kayak Miki Pak Sartono tek takone nang nyong. Ki pemuda karang benda, bulan Dzulqa'dah kowe sih halal bihalal. Akhirnya Pak Sartono jawab, mumpuni jenenge halal bihalal kan nang bulan Syawal. Tek kowe ngerti ya tahun kiye, Syawal kuwi nganti 46 dina. Bisa bae mulane kesetrum ya gue kaki Sartono. Pinteran baik kena ini semahur mau nanggana. Jebule ternyata masyarakat lan pemuda karang benda melatar belakangi pengajian hari ini. Pertama, ken mensyukuri nikmat wis diparingi bulan Syawal. Kemarin kulon jenengan Ramadan wis ngelakoni puasa, maka bulan Dzulqa'dah niki kon pada eling, kon pada ibadah sesarengan kali Gusti Allah. Sebab ternyata Gusti Allah ngendika, satu tahun ada 12 bulan, tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa, yang 3 bergandengan, yang 1 agak misah piyambakan. Pertama, bulan istimewa mungguh Gusti Allah geniku bulan Dzulqa'dah. Tulis. Sebelah kiri. Assalamualaikum. Ibu-ibu ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Jere ngaji nganti jam 2 subuh orang gawa buku sebelah kana. Assalamualaikum. Halo. Ibune ngasto buku napa mboten? Oh, anten sing rajin matur nuwun sanget Bu Kaji. Niki ngajeng bapakku. Bapakku. Assalamualaikum. Bapak-bapak ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Orang gawa buku tapi ngasto pulpen. Punti pulpene. Dalam. Kejagongan. Pikirannya nyorang nyandek. Ya wis, sing boten ngasto buku pulpen ndak masalah. Sing terpenting kula panjalan sedoyo rawuh wonten mriki adalah dalam rangka derek ngaos derek pengaosan silaturahim. Nek silaturahmi kuwi mung kumpul-kumpul ketemu tok wis. Tapi nek silaturahim lebar kumpul-kumpul ketemu mangke kondure beto kemanfaatan lan kemaslahatan insya Allah. Satu tahun ada 12 bulan, tapi diantara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa, yang 3 bergandengan, yang 1 agak misah piyambakan. Yang 3 gandengan, pertama bulan Dzulqa'dah, cara Cilacap diarani wulan apit. Cara mriki napa? Padha bae senenge madan-madani. Oh, ngapak pada-pada ngapake nggih, Pak. Kena apa Dzulqa'dah diarani bulan apit? Sebab Dzulqa'dah niku diapit
kalih Idul Fitri teng wulan Syawal lan diapit karo Zulhijjah ngene ku Idul Adha. Mulane diarani nang Cilacap apit. Cara kene apa sebabe? Pada bae. Alasane ya pada bae. Senenge melu-melu panjenen. Yang pertama bulan Dzulqa'dah, yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiga bulan Muharram. Niku tiga bulan istimewa sing gandengan. Lah sing nomor 4 bulan istimewa mungguhe Gusti Allah gene ku wulan Rajab. Ramadan nang arep dhewe. Banter salah. Sekedap kiai Pak Sekcam nun sewu Pak Lurah, Pak Kapolsek menawi Rajab cara piyayi susukan gone mastani niku Rajab napa Rejeb? Rajab. Pantesan yo ngomong ro, jawabane madon. Cara mriki Rajab. Ya wis lah nyong manut wong-wong kene sing arep ngamplopi. Sekawan bulan ingkang istimewa, pertama Dzulqa'dah, yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiga bulan Muharram, dan nomor sekawane bulan Rajab. Sekawan niki istimewa. Lah ternyata hari ini kita tenggene pertengahane bulan Dzulqa'dah. Ken sami persiapan. Persiapan kepripun? Persiapan badhe tindak haji insya pingin tindak haji? Pingin tindak haji? Mpun daftar nopo dereng? Ya Allah, dadi mung kepingin-kepingin tok. Wingi teng Kudus wonten Mbah Nini tukang ngadol gedang. Nabung kawit 10.000, 20.000 selama 40 tahun, nembilah teng taun 2023 niki saged tindak haji, saged dados Dhuyufur Rahman Al Mubarakun, dados tamu agunge Gusti Allah. Mboten nonton sing mboten mungkin. Mulane Pak Sartono ketua panitiane dina niki nyontoni as-sawab qadru ta'ab. Gedene ganjaran niku tergantung saking tingkat kesulitan gone ngibadah. Ingatase bakul gedang lunga kaji, guys. Kula pun nyelengi nabung, soale nembe mangkat umrohe mien. Lah saniki insyaallah taun 2000 selangkung kula kali buyunge kula sing mangkat nyuwun pandonganipun. Mulane 2000 selangkung menika kula praini pas Dzulqa'dah Dzulhijjah ngantos dumugi Muharram kersane saged mangkat kali buyunge kula. Asline sing mangkat niku bapak buyunge kula. Kula niku matur, Pak, Ma, monggo Allah pun paringi rezeki niki insyaallah 2000 selangkung. Kula kersane ngesuk ngene mangkat kaji karo bojone nyong. Ya mbu wonge sapa ora ngerti. Yung urung ana hilalnya ya urung keteng ya kan nyong ngene ngucap kaya ki men mandan so sweet kowe kan. Lah ternyata buyunge kula nang rumah sakit, bapake kula wingi te rumah sakit persis dinten Ahad kula wingi kula ngaji teng Sirkandi. Kula ngaji teng Sirkandi kaget tekan ngomah buyunge kula malah teng rumah sakit. Gara-gara bapake kula rumin niku tipes sekitar gangsal dinten teng rumah sakit. Lah buyunge kula pun gadah komplikasi jantung, ginjal, sumbatan darah teng otak sampai asma. Sancane mpun derek mantun alhamdulillah. Lah tapi bareng bapake kula mlebet rumah sakit biunge nyong mikir mandan nemen. Lah akhire kula ngaji saking kesugihan badhe bablas teng Sirkandi dalune. Bareng kula ditelepon mireng jebule biunge kula pega asmane kambuh kula wangsul teng griya. Karena adine kula niku teng rumah teng Semarang
Ajeng adine kula lanang ngurusi sawernane, pas bab biyunge kula nang omah dhewekan namung karo rewang. Bareng kula dugi griya, jebule biyunge kula asmane kambuh. Akhire kula terus mundut tabung gas, gas. Tabung oksigen ya lo ngapurane biyungku. Mundut tabung oksigen ternyata telah sampai 2 tabung. Kula tinggal mangkat iki jebule 2 tabung oksigen telas. Akhirnya biyunge kula dibetho rumah sakit mandan ngedrop. Akhirnya bapake kula wingi matur, mumpuni bapakmu wis rada mriyangen wis tua, biyungmu ya mandan parah. Dadine ngesuk sing lunga kaji ya kowe karo biyungmu disit nyong taun ngarep. Soale apa? Soale anggere bapak mangkat, biyungmu mangkat, wong sekloron mriyang kabeh. Yang melahirin dadi mikirin men, dadi nganah kue sing mangkat karo biyunge. Lah terus bapake kepripun? Lah bapake kula semaur pada sing mangkat kaji biyungmu, tapi kan nembe biyungmu bali, biyungmu dadi kaji, aku statuse kan numpak kaji. Numpak kaji. Kini ora maksud gue pak. Iya wong kurung payu rapi kon maksud. Jebule kaya-kaya nyong mandan lucu kaya nunuruni ramane nyong kaya nih bu. Akhirnya pas mien tahun 2014 jenengan kan SMS dukung kulo teng Indosiar bu. Alhamdulillah kulo juara setunggal. Pancen hadiahnya 100 juta. Tapi kan ramane nyong gone SMS utangnya nganti 300. Jerene juara duite entek 100 juta nggo nyarutang 300 esi kurang 200. Akhire pancen nganti gledekan siji-sijine be didol nang ramane nyong genanggung genepi utang. Tapi kan kiai kula Allahu yarham Romo Hariri Sofa Pondok Pesantren Darussalam Dukwalu Purwokerto pas sugenge niku ngendika ora apa-apa mumpuni duit hadiah entek nggo nyarutang. Tapi goleti berkahe. Berkahe napa kiai wong 100 juta bentong babar blas. Berkahe kan kowe dadi dikenal nganti kana wong gumelem kenal kowe kabeh. Nganti wong karang benda bae krungu. Kados niku kiai, iya kuwi berkahe nang kono. Nggih. Akhire walaupun duit 100 juta hadiah entek biyunge kula ulih umroh, wong kula hadiah niku 100 juta kali umroh, biyunge kula rinsing kula angkataken umroh. Lha ramane nyong cemburu. Wong nyong sing didik kowe bisa ceramah mula biyunge sing kon mangkat tek sauri nang nyong. Jarene surga di bawah telapak kaki ibu, Pak. Ya biyunge disit sing kon mangkat geramane nyong semaur. Iya ya. Ya wis ngesuk nek ana rezeki kari babak sing mangkat tek amini. Bareng tek amini nyong dijabah dongane 2017 kula lomba mali malah tingkate lebih dhuwur tingkat Asia, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei Darussalam. Tapi nek tingkat Asia mboten saking SMS dadi ngirit modal alhamdulillah. Lah ternyata kula paring informasi mali teng jenengan, satu-satunya da'iyah, dai perempuan yang juara satu berulang kali teng Indosiar hanya mumpuni Handaya Yakti. Sesekali pamer karo wong karang benda. Ngapunten Kyai Pak Lurah, sing kula sombongaken dudu juarane. Hadiah ini ku juara setunggal tingkat Asia 150 juta best. Tapi nggo nyarutang sing ganu wis kurang 50 lurae ngapunten sanget. Tapi alhamdulillah pun kula lunasi kabeh pada-pada entek nggo nyarutang tingkat Asia umrohe hadiahe kali. Akhire kula kali ramane kula sing mangkat umroh bareng. Lah ke pancen wis nembe mangkat umroh walaupun saking hadiah kabeh ke jujur bae agi ngumpul-ngumpul agare nggo nglungokna kaji ramane. Mulane iki panitia sing pengertian iki ngumpul-ngumpulna.
Kuyonan Pak Kiai Nom Sewu sangat Pak Kapolsek. Nah, niki kula namung badhe cerita ya, Bu. Jenenge mangkat haji, mangkat umroh. Niki pangapunten, sampai teng Sarah Sulam Taufik niku diriwayataken. Barang siapa sapa wong tuane ninggal dunia, kok ternyata bareng sedo esin ninggal. Pertama, utang janji. Yang kedua, utang duit. Yang ketiga, ninggal na wasiat nadar. Dan yang keempat, pernah sugih tapi urung lunga kaji. Maka bareng wong tuane sedo, warisane dereng saged dibagi. Mini Sartina. Ngoneng guyu puas banget. Kula ulang ge, ngisor widoren mbok kurang pati jelas. Ora apa-apa, bopik banget gedandul ki kuwi gojen ya kaya numpak bis rasane. Kula ulang. Niki dasare teng Sarah Sulam Taufik. Lembut tapi keras. Lembut tapi tandes. Wong tua ninggal sedok, kok ternyata esin duwe utang janji. Yang kedua utang duit. Yang ketiga duwe wasiat nazar. Dan yang keempat, waktu uripe pernah sugih tapi urung lunga kaji, kok terlanjur sedok meninggal dunia. Maka warisane urung bisa dibagi karo para ahli waris anak keturunane. Kok nganti esin duwe utang janji, utang duit, utang wasiat, nganti pernah sugih kok urung lunga kaji, wis kadung mati. Warisane tetep dibagi. Maka pada bae ahli warise mangan duit riba. Keras tapi lembut, lembut tapi tandes. Soalnya apa, zaman seniki bocah mu ngerti wong tuane mati ya warisane dibagi. Ana wong kene kaya gue? Ana wong kene kaya gue? Mangkat wonge. Nganti-nganti anak keturunan rebutan warisan papasan nang dalan ora wawuan. Gara-gara warisan karo sedulur kandung nganti ora gelem takon taunan. Ana wong kene kowe? Mangkat wonge. Kaya ngapa wonge? Keras nyong san gawe. Suk nyong melu. Loh, niki kula ceramah uduk karena nafsu. Niki dasar niki Sulam Taufik niku sekabiane kiai paham kali Sulam Taufik ngapunten kiai. Tapi saraeh niku memang rada keras. Saking kerase maning ana wong nampa bagian warisan walaupun akeh tapi jebule urung nganti pitung turunan. Jangankan pitung turunan, dheweke nembe meteng be warisane orang nganti tekan naringan akeh. Gara-garane apa? Pada-pada nampa bagiane akeh. Jebule wong tuane antuke sedo esin ninggal utang kok urung dilunasi. Maka tetep rejekine entek ora karu-karuan, sia-sia enggak manfaat. Sebab wong tuane esin duwe urusan tapi anak ora gelem ngurusi. San gawe tandes nang. Nanti kiki nggih gambaran. Ana wong sugih dadakan. Bareng wis sugih dadakan, jebule kenang setruk tiba-tiba sedok. Maka ketika warisane arep dibagi, ahli waris kudu musyawarah terlebih dahulu. Kon mundutna sebagian warisan go biaya membadalkan haji wong tuane. Nganti sedetail itu teng Sarah Sulam Taufik. Soalnya apa? Jenenge tiang sedo
niku barang secuil pun akan dimintai pertanggungjawaban. Nang kitab jenenge kitab I'anatu Thalibin. Nun sewu Pak Kiai, menawi tiang sedo teng liang lahat pun diiringaken ngulon, mustaka sirai pun teng lor, sak derenge diuruk kalian lemah kan ditutup papan utawi pring nggih. Nek niku pring papan sing nggih nutup mayit niku cara Cilacap nggih kula diwastani dangka. Cara piyai mriki napa Kiai? Dalam dendeng aring ari dendeng ari. Oh, Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Cara Cilacap dangka, cara Subang Indramayu tataban, cara Magelang gladag, cara Kulon Progo hampir mirip kali mriki. Kulon Progo niku Jogja perbatasan Purworejo, tapi teng mriko disebut dandang aring. Mriki dendeng ari. Berarti Banjarnegara mriki jangan-jangan biyen nenek moyang saking Kulon Progo ndean. Yembok. Langgih mereka dandang aring, meriki dendeng, dendeng ari. Oh, iya. Menawi mayit, halo, anu masih fokus kan? Kan ngajinya sampai jam 12 subuh. Bung takon tok nyong, genah nak. Menawi mayit pun teng liang lahat. Niki wis delingaken teng I'anatu Thalibin. Mayit pun teng tiang teng liang lahat, is diiringaken ngulon, ngulon sebelah pun di ngulon. Amrika, nggih, iki nyong takon temenan sebab nyong kan udah wong karang benda. Nah kene bingung kan ya pantes bae. Nyong takon bener-bener ibune merga lagi nyoting mumpuni astone ra gelem ngacung. Kulon sebelah pun di jabe urek tok. Untung nyong ngerti bahasa isyarat. Anggur keige, berarti nangkana kulon. Nek mayit wis diiringaken ngulon, sirae pun tengelor, maka kan ditutup karo dendeng ari. Nggih, Bu. Dendeng ari ya bisa pring utawi papan, betul. Blabak ngaten niku. Ternyata biasane umpama niki ana mayit 13 papan dendeng ari niku pun ketutup full. Tapi satu ketika nak kasus mayite mandan cendek kue, ternyata wis disiapna 13 papan, 12 papan pun ketutup kabeh niku kuburan liang lahate. Maka papan dendeng ari sing ketelulas niku mboten pareng disendeh nak tenggone dendeng aring sing liane. Kudu nderek diangkat metu. Rata-rata teng masyarakat kejadian nek papane lewih, papane disendeh nak karo papan sing liyane melu kekubur. Padahal kan ora kanggo. Ngapain mawin dadak dikubur malah digawakna? Dikirane nggo nampung malaikat. Padahal jenenge kulon jenengan sedo justru dianjurkan mori mawon kain kafan yang paling murah. Soal lembok nganti nggo dijaluki pertanggungjawaban. Walaupun hanya sekedar papan dendeng ari, tapi tetap ada nilai harganya. Ora ketang rega 5.000 niku dendeng ari, maka ternyata mboten pareng melu kekubur, kenderek diangkat. Tapi sing wis kekubur ya wis aja ora usah mawi kuburane didudah bareng ngarep jukut dendeng hari. Malah malaikate takon ora usah mawi dijukut. Engko tersenotok bae. Malah kaget kabeh wong sekarang benda. Sing wis kekubur ya wis, tapi khawatirnya I'anatu Thalibin niku dendeng hari walaupun hanya satu papan malah dadi ngabot-aboti mayite gone disuni pertanggungjawaban karo malaikat. Sampai sedetail itu Bu jenenge amanah.
Apa maning masalah janji-janji? Buniku janji utang, utang duit, utang janji. Apa maning jene wasiat nazar? Apa maning wis pernah sugih tapi dereng melaksanakan kewajibannya? Maka anak keturunane, halo? Halo? Ahli warisnya niku berkewajiban untuk melunasi beresi urusane wong tua. Mula ditambahi teng kitab Urtul Ghais, geniku soleh, solehannya seorang anak, ciri-cirinya pertama, nyambung silaturahimnya orang tua. Yang kedua, kerso ngelunasi urusan utangi wong tua. Dan yang ketiga, kerso melanjutkan amal solehnya tiang sepuh supados istiqomah. Niku ciri-cirine tiang soleh, solehah. Maka Dzulqa'dah niki kulon jenengan kon pada persiapan. Muga-muga sing podo niatan tindak haji saged kumpul bandane dipun paringi ziarah Mekah Madinah dados bapak haji ibu hajah. Amin Allahumma. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Karang benda grumbule berkah. Ulang kasih ngamin. Amin. Terlambat. Ulangi. Karang benda krumbule berkah. Para santri soleh soleha. Nginum jamu, jamune cengkeh. Muslimat lemu gelange. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Niki grup rebana dari mana? Dari mriki. Dari mriki. Ya, bener sih. Wong pinter durung mesti bener, wong bener durung mesti pinter. Arep paring ngendi, Bu? Ari ngarep. Bener, tapi kan jawabane kaya mbedhedhek. Niki grup rebana saking pundi saking griya, ya bener. Tapi kan jawabane gawe enak. Namanya grup rebana napa, Mas? Dalem? Tatma'inul qulub. Alhamdulillah luar biasa semangat. Ini saya sawer dulu. Sami nambah yang berkah. Sami-sami. Nggih. Biasane sih tek amplopi kena nyong ora nyana sing kesetrum wong papat. Jan ora nyana nyomu diceritani sing kesetrum wong papat. Nyong takon karya asisten niku lho. Gawa amplop pira? Bareng mangke kula hitung dhisik amplope pira. Diitung amplope ternyata gawa telu. Nyong ngomong ya kuwi sing 100 maning dibuntel karo kertas iki ngomong. Bareng dicek maning ternyata alhamdulillah jebule amplope papat dadi ora kewenangan isine. Mikis nyong ngomong ding isine ya 100an ya. Kena ya wong pamer pinter. Gini ku maaf punten buatan kula amplopi gen amplopi ento nyorang nyana jen miki sing kesetrum wong papat. Kula senang nyawir santri Pak Lurah, Pak Kiai, Pak Kapolsek, Pak Sekcam. Kenapa kula senang nyawir santri ya ketimbang nyawir biduan kan. Mending nyawir santri. Menawi santri lagi belajar mendawamkan solawat. Moga-moga tambah solawat, tambah mahabbah. Tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin. Amin Allahumma. Amin.
Ya biduan seniki alhamdulillah pun kata sing agem jilbab, muga-muga ya diparing istiqomah Allahumma. Tapi kan jenenge biduan rata-rata bajune sih seronok kurang bahan. Wong di Gunung Merapi karo Gunung Merbabu be ditonjol-tonjol nak. Di wudel disogi celobong udara. Masa yang gane nganggo rok mini rok pacet yang ngapurane ya. Bolekan buring nyerempet silit mburi, bolekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lha wis kaya kowe kok nggone numpak motor metata. Kan dadi SMS mat silit tem letek separo. Cara berpakaiane kalah karo buah nang pasar. Seniki buah nang pasar kan malah pada kelambenan. Betul. Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal buah blimbing nyong mlebering gumelem wetan nyong weru mikir ketewel pada jaketan. Berarti kan nang gumelem wetan ketewele seneng muslimatan, jadi ngerti syariat, ngerti aturan. Lenggere ketewel pada jaketan nang apa ketewele wong wadon ora dibrongsong. Na'udzu billahi min. Mulane niki kenapa kula nderek seneng alhamdulillah ternyata tenggene gumelem wetan santri-santri tetep ken sami nderek kaos nderek ngaji. Nanti ki bocah semene-semene kena ki pecicil-pecicilane, Bu. Lagi alhamdulillah gelem manut, lenggah teng mriki metengklis. Kan ciri-ciri bocah biasa ngaji. Angger bocah ora biasa ngaji ribut dhewe kumek. Tapi alhamdulillah jan iki basane cilacape ngapake metu kabeh ki nang kene, Bu. Nah pecicilan nang umek barengan. Alhamdulillah niki bocah ciri-ciri pada ngaji. Mudah-mudahan anak-anak kita dadi bocah saleh-salehah. Amin. Bocah sing qurrat ayun. Bisa nyelamet na wong tani dunia akhirat Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Subhanallah buan teriak trompet. Saking semangate. Anu kuat ngaji sampai jam 2 subuh. Subhanallah. Bermangan apa kipu. Semangate alhamdulillah. Wis pada sunat apa durung? Oh durung sunat, alhamdulillah ngisuk sunat mamake kon ngundang mumpuni. Sekaligus karo promosi, ora promosi besi ngantri pirang-pirang nganti rong 26 benyo nganti jadwale keboking kabus subhanallah kowe. Angin bemelu nyekseni, Bu. Mumpuni kena laris jenengan besi ora percaya. Shalawat ala Nabi Muhammad. Kena domong seniki lagi rame nek pengajian sunatan pada nanggap mumpuni jerene bensin kondangan akeh, Bu. Lah niki termasuk nazar niki. Lah niki termasuk nggih ngaji mali niki. Nginjang pas bulan Dzulhijjah kula jenengan sedaya padha nglakoni ibadah sunah ngene iku Idul Adha padha nglakoni kur. Anu rencana nginjang Pak Lurah mriki gumelem wetan lembune pinten mendane pinten. Subhanallah jering nganti ora kena diitung, Bu. Ya Allah. Jan gumelem wetan jan sugi banget berarti ya, Lur. Lurae maksude. Jan jering nganti ora kena diitung Pak Sekjen ya jajal ngesuk titeni. Masalah janji, masalah nadar niki kudu ngati-ati. Ana sing ngucap wingi, ya Allah, nek duite nyong genep 40 juta ngesuk nyong ngune kurban nganggo wedhus sing gedhe, niku sah antuke nadar niku. Karena nopo? Nadar niku kepinginan hajat ingkang digantungaken kepada sunah utawi fardu kifayah. Maka nek duite pun genep 40 juta lan dijabah bisa tuku sapi gede, ngesuk pas lagi nyembelih kurbane yang punya nazar tidak diperkenankan makan daging kurban. Denengin iya
Soale kurban akikah niku sunah yang berkaitan dengan waktu, kecuali nek boten dinazaraken malah justru ulih bagian. Tapi nek dinazaraken justru yang punya nazar tidak diperkenankan makan daging kurban. Seniki kan kadang tiang niku salah informasi. Kowe rikang esuk kurban ora kena mangan daginge. Jadi siapa krungu-krungunya krungu-krungu diwek nang ngerti hari wong urung cerita ni urung kena nek mboten nazar malah justru dianjurkan nyicipi daginge kurban nanti keluarga sanak sedulur entuk bagian ning pada-pada kaya gue nggone nazar ya sing lumrah-lumrah bae. Ana meneh wong nazar ya Allah ngesuk nek nyong bisa kurban sapi nyong nazar kepingin nampak bagian 100 bungkus. Senora orang lumrah banget kejadian kena niku tanggane nyong duwe nazar wong rawas seser. Wong rawas seser desane desa Mucur lor duwe nazar nek ngesuk bisa nyembelih kurban arep jaluk bagian 100 bungkus. Ya umpamane arisan gede-gedene sapi rega 26 juta. Lha kok 100 bungkus dinadharaken arep dijaluki ora patut. Soale nazar niku adalah satu kepinginan tapi nek dilakoni kudu gawa manfaat, gawa maslahat, jauh dari madorot, ora pareng dadekna dosa. Kejadian pernah niki nazar. Ana wong daerah desane Jepara, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap. Kenapa kula jelas-jelasaken bok pikirane nyong ngene cerita ngapusi. Ki cerita asli kabeh. Nyong ora pernah ngapusi, ora pernah nglombo. Terakhir ngelombongin kelas 3 SD yang ngerataki jambune tanggane. Tapi nyawis njaluk ngapura di ngapurane alhamdulillah. Soale jenenge wong njaluk ngapura kuwi kudu temenanan, Bu. Genana riwayat nang tafsir Sawi nang Al-Ibris nganti nang kitab Injil. Wong kok njaluk ngapura orang nggone njaluk ngapura orang genah kaya contoh ibune arep ngemet godhong salam. Yusartina nyong jaluk godhong salame ya. Ya. Padahal sing semur dheweke. Sit nyong tak jagung di situ. Sananane wong desa nah pinteran banget. Arep ngratak jambu arep ngemet wit pelem. Anu Kaki Sartono. Nyong jaluk peleme ya. Ya, jaluk dhek semur dhewek. Padahal walaupun hanya seperti itu Pak, oh genang nanti tekan akhirat dijaluki pertanggungjawaban ya gue riwayatnya teng tafsir Sawi teng gene Al-Ibris mbiyen Nabi Daud alaihissalam pernah gawe dosa ora dingapurani nang Gusti Allah gara-gara anu dosane berhubungan karo hak Adam. Riwayatnya begini. Anu niki ngajine sampai jam 2 subuh kan? Genana tok nyong. Ternyata Nabi Daud niku pernah gawe dosa. Nabi Daud alaihi salam niku seorang nabi plus seorang raja. Saking kuasane gone dadi raja, ternyata Nabi Daud alaihi salam saking gone sugih dadi seorang nabi dan raja, salat temu sholat langgare dhewek niku dijaga karo 3000 prajurit. Gene ku supaya antuke salat ora diganggu karo sapa-sapa. Yang kedua, saking kuasane nggone dadi raja, Nabi Daud alaihi salam istrinya jumlahe 99 guys. Nganti diriwayataken model hidupnya Nabi Daud alaihi salam, kalau dalam 3 hari, hari pertama khusus kanggo ngurusi kepemerintahan masyarakat. Hari kedua khusus ibadah karo Gusti Allah. Hari ketiga khusus nggo nglakoni anu karo 99 bojone. Ya Allah. Apa tiel-tiel. Gempur-gempur lempuh-lempuh. 99 kok dikerjani sedina. Lagi nyong siji burung lakon babar blas kok. Dalam perintah ya perintah tak baca kerengenyek dua-dua kalau perintah bucu ku yang bucu dikira nyong ora waras
Siapa yang mengisi ngomong? Kia nyongki wong wadon normal weluk weruban sen ganteng mateng nyosi melek ngarang meneng. Perintah ya perintah, tapi jengne karo perintah karo ngenyek bucu kuyang bucu. Tek gue ngerti ya tanggane Nini Sartina. Bojo gue gampang, nikah gue kecil, sing susah gue ngrumate. Dodokon perintah-perintah gue. Duma wis bojo rasa pamer. Duma wis bojo pamer barangan. Bojo iyalah. Koti teni masyarakat undangan nang nyong. Ki pisane nyong tekan seprene nyong ngurung bojo ya. Bukan ora payu ya, sorry hello. Sing antri ki pirang-pirang. Pisane tekan seprene nyong ngurung bojo karena belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Perintah ya perintah tapi jaga rumahnya bojo iya. Kuyonan nggih Bu nggih. Jenenge wong ngapak nggae kowe Bu anggere cerita kowe jan buket banget kok pemen wis ketemu kaya model Rika. Saya tidak bisa membayangkan ya dadi tanggane jenengan. Kena domong dadi urip bertetangga ya kudu ngati-ati. Ngerti-ngerti anake tanggane 30 ton urung payu rabi bojo iki. Ngerti-ngerti anake tanggane wis bojo gar wis bojo puluhan ton remeteng-meteng. Yo dirasani. Sembojo remeteng-meteng. Apa nusin lanang ora urip apa piye? Ngerti banget modelane sampean iki ciri-cirine iki kuwi kowe. Urung bojo dilarui bareng wis bojo urung meteng-meteng ya dirasani. Karo jer sing lanang ora urip borang. Pancen bener, Pak. Urip bertetanggane iku paling susah ya, jaga rasa karo jaga omongan. Karena mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, maka hendaklah memuliakan tetangganya, memuliakan tetangga tarwane iman. Ulang, memuliakan tetangga tarwane i. Ora ngucap mantok be pelit banget. Ya Allah, mumpun ngantuk, Bu. Ya pernah ya mboten nonton suantene. Angger ngantuk ya nikmat, tapi kan ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambene ndop. Gedang kluthuk dipangan uler. Wong ngantuk mangan karo. Julid karo tetangga niku tetep ada undang-undang IT. Betul Pak Kapolsek? Sampai perilaku yang tidak menyenangkan bisa dilaporkan hukuman pidana sampai denda uang. Betul Pak Kapolsek? Nyong ngerti undang-undang dikirane ora. Ora mung undang-undang selametan tok. Lajeng jangankan undang-undang ya, sumpah Pak Kapolsek waktu dilantik jadi polisi bingung apal kok. Atas niki Pak Kapolsek ya, saya dulu cita-citanya kakak saya niku nyalon teng Polwan Pak, tapi bareng pun mlebet teng Polwan keluarga besar niku melarang kali kiai-kiai niku jan larang kakange kula dados Polwan soalnya kakang nyong kan lanang. Langgar laki-laki dadi Polwan kan nyalai kodrat Pak mulane nang kiai urahuli. Lah akhirnya kula pak si nyalon Polwan. Pas kula nyalon teng akademi kepolisian jan langsung ditolak kula pak. Pertama dure ora nyandak. Bareng kula kilane pancen mung 150 cm. Yang kedua untune nyong pating crongok. Nguning guyu puas banget kok.
puas, puas. Kenana-nana nih wong merongos kiki bu, ora bisa dadi polwan akhirnya. Saya gimana caranya ya dadi keluarga polisi. Akhirnya kula mboten nyalon polwan, cita-citane kula banting setir dadi kepingin dadi Bayangkari, Pak. Istri polisi. Dalam-dalam Pak Kapolsek bujang. Ora takon. Guyonan Pak Lurah. Jan saya itu Pak Kapolsek bujang. Ya lo pantesan kumisnya mencurigakan. Kawit memandang geremet-geremet kriming-kriming iki. Jan waktu niku Pak. Tapi iki kepinginan winginane. Itu dadi ra kebenenya pindah ngene wae lah. Boxing kesetrum orang mung paksar tono nganti nyong bareng kesetrum nangkono kan repot. Gigi tak gue nyong waktu ini tapi tuh karo Kapolsek kene kena nyong weru terus nyong kepingin banget jadi bojone polisi ya bujang bareng tapi tuh bujang Kapolsek kene. Saking kepinginnya nyong dadi bojone polisi ya waktu gue ya nyong apalna sumpahi polisi kayak gigi sumpahi polisi tak gue ngerti. Tri Brata, kami polisi Indonesia satu berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Dua, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan, dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, pengin tahu lanjutannya Pak Kapolsek, undang saya di markas Anda. Pengin pirsa ngertos ya milu ngundang kok modal. Ki ben Pak Kapolsek kuatir bali ora bisa sare kempi-kempi mumpuni ya. Sing tekapalna dudu sumpah polisi tok Pak Kapolsek, sumpah pak tentara Sabta Marga nyong apal. Ya mbok nganti kempi-kempi nyong kan bahaya. Nun sewu nggih Pak Kapolsek guyonan, nun sewu sangat santri. Mriki santri kata santri. Nah niki Ibnu IPPNU. Santri mondok nang pesantren khotam 6 juz maka masuk akademi kepolisian gratis tanpa syarat malah difasilitasi karo kepolisian. Betul Pak Kapolsek? Tepuk tangan dulu dong. Pak Lurah gumelem kulon batin bocek oleh jeh temen. Ngapunten nggih Pak Lurah jenik kula nggih wis diomongi nang Rama Biyung iku lho nemboten barang lenje-lenje lur. Jane dalone iki termasuke kula wis mandan mareni cami tapi kadang-kadang cokane kelalen. Nang nggih kula lur anggar ora lenje ora oli akeh. Akeh jamaah maksude. Dados adik-adik sekalian nggone ngaji sing temenanan. Santri niku difasilitasi luar biasa kali negara. Betul nggih Pak Tentara? Nggih malah kula nggih curiga karo Pak Babin Kamtipas sembarangan jangan-jangan bisa dadi polisi gara-gara khatam 6 juz setengah. Nah, setengah itu kuwe 6 juz urung. Tapi alhamdulillah nggih Pak Babin Kamtipas, Pak Babin saya terima kasih lho pun ngrewangi panitia GP Ansor Kali Banser nderekaken pengajian hari ini. Tepuk tangan dulu dong buat GP Ansor Banser kita hari ini. Matur mbah nuwun sangat. Kula sakjane nek teng pengajian niku ngapunten nggih Pak GP Ansor. Mungkin sewaktu-waktu saged disampaikan kali GP Ansor pusat. Memang mubalighah niku radi jarang dalam arti banyaknya mubalighah niku ya ceramahnya kali sesama makromnya ngeten niku. Lah ternyata memang bareng kula dereng ngobrol kali mubalighah yang lain. Apakah sama halnya kados posisi kula teng lapangan? Kula nek pengajian niku sakjane mboten pingin biak jamaah nek duki teng lokasi. Kalau ada daerah sing contone lewat dapur pun mboten napa-napa lewat pedangan. Supados mboten biak jamaah. Soale berulang kali karena kula wadon teng pundi-pundi walaupun kiai ceramah mubalih kiai kakung tetep sing rawuh kan kata ibu-ibu ngaten niku.
Sehingga bareng pas ketemu kali kula, saking kepingine kepingin salaman, pengin memastikan ki mumpuni merongos temenan apa ora dadi pengin mriksani saking perekan, sehingga tiang niku nek salaman niku ndusel-ndusel. Yang pertama, kita menjaga marwahnya GP Ansor. Karena bahasa teng YouTube niku sing komentar dikirane banser niku cari kesempatan. Gini ku ibu-ibu salaman kan tentune tangane kiki pak. Nah mbok nganti kesundul ketewele. Saya ndak terima loh banser niku sampai dijelekan. Padahal banser niku posisine darurat. Posisine darurat. Karena memang sing dikawal niki mubalighoh wadon gini ku kulong. Kula sing malah mboten terima ketika banser niku dikirane cari kesempatan, padahal saking darurate ngaten niku. Mungkin mangke saged disampaikan kali GP Ansor pusat ngaten niku. Mungkin kalau memang penonton Denpasar, penonton Garva. Tapi Garva pun terkadang mboten kuat jan ibu-ibu ku nang ndi rasa-rasa banget kena gumung kok. Nganti-nganti ya orang mau nang donya nganti tekan surga, wong wadon jan rasa banget. Nganti nang hadis riwayat At-Tirmidzi. Nginjan ketika Kanjeng Nabi buka lawangi sorga, sorgane dibuka teng Kanjeng Nabi, pintune melompong setitik, wis ana sing blodos. What is a blodos? Blodos is a nyeruntul, you know. You know nyeruntul? Iku blodos. Nembe dibuka setitik lawangi sorga teng Kanjeng Nabi, wis ana sing blodos. Siapa sing blodos? Seorang ibu rumah tangga yang pipinya kehitam-hitaman, tangane kapale kasar kaya perutan kelapa, ya ke wong wadon sing gone numpak motor riting kanan belok ke kiri. Tapi utus sembarang wong wadon, dia adalah seorang ibu rumah tangga yang ditinggal wafat oleh suaminya dan memutuskan untuk tidak menikah lagi. Dia berhak lebet sorga dengan cara blodos. Sangar apa sangar? Keren apa keren? Bangga apa bangga? Randa semakin di depan. Randa kan wadon, malah udu duda bak randa kisin diterana hadis riwayat At-Tirmidzi. Nun sewu lurae, lur yang gumlemwetan. Jangkalem banget lurae ya. Nun sewu lur kula badhe talet malih Pak Lurah. Anu teng gumlemwetan wonten randa napa mboten? Nyong takon lurae. Wonten Pak Lurah. Oh kathah subhanallah pantesan dalu niki sing disantuni mau lare yatim-yatim piatu sekitar 22 anak yatim nggih. Nah niki lak kenapa pemuda karang benda anu utungin ceranda ngarang moni. Pemuda karang benda utungin cerandane, tapi niki ngincer anak yatimnya. Soale nuwun sewu, sak niki kan terkadang kita hanya santunan pas Muharram tok. Padahal santunan cita bulan kangge bocah yatim niku ya dianjurkan sekali. Ternyata Pak Lurah ngendika tenggumu lemwetan akeh randa guys. Tapi niki sing dijelasaken randa bisa mblodos warga niku randa sing ditinggal sedok mati pitik mati. Randa sing ditinggal sedo. Dadi nek randane randa pegatan, randa cerai, sorry ya, orang ana urusan. Soalnya kados niki, nek randa ditinggal anu cerai ataupun pegatan pisan, kan tetep mantan suaminya ngasih nafako sama anak-anak kandungnya. Niku ngaten. Ataupun nun sewu sangat setelah suaminya meninggal dunia, niki khusus nggih, khusus randa sing ditinggal mati dan tidak menikah lagi. Tapi nek randa ditinggal sedoko nikah malih, maka pertanggungjawaban istri niku ada di suami berikutnya. Mboten derek teng suami sing sedo niku wau, kanam pun nikah malih. Mulane niki khusus sing saged mblodos maring lawange sorga nembe dibuka sekedhik nang Kanjeng Nabi ngene ku randa ditinggal sedo dan tidak memutuskan untuk dan memutuskan untuk tidak menikah lagi. Ngaten niku Bapak Ibu. Dados ibune kune kipasen karo ndonga yo Jon.
enak temen ya. Blodos kok suarga, berarti kan disi dewek menanggungi melebu. Ya Allah, moga-moga bojone yang cepat mati, ya aja. Golet rezeki zaman seiki bu, ya Allah, angele luar biasa. Apa maning randa, golet rezeki di zaman kados niki, ya Allah. Mulane ya wong lanang aja nyepelek na wong wadon. Jangankan seorang randa, wong isin duwe bojo, wong wadon rosane luar biasa, pak. Gawa gas LPG kuat, langsung masang gas LPG ne bisa. Pemaning randan dadani gendeng bocor kecil menetik kelapa bisa kesamber meledek ke si urip. Kenapa begitu? Kemutan genah ngempani anak-anak yatimnya. Mula saking pun menikok jenenge banser. Kenapa nek teng pengajian kadang banser tenagane lanang maun mboten saged bu ngimbangi karo rasane wong wadon. Jadi ya bisa, tapi kan anggur nyikut-nyikut kok iki malah ketewele kontol kabeh, Bu. Nah, maksudku lho, yang pertama jaga nama baik banser. Mungkin sewektal-wektal saged ngendikan langsung kali GP Ansor teng pengajian sing biak jamaah, hampir setiap pengajian seperti ini mungkin kok saged diputeraken lewat pedangan utawi pundi sing kerane mboten biak jamaah. Yang kedua, sering sangat ibu-ibu, mbah-mbah kali putra-putra alit niku sami keinjek-injek, Pak. Jan saestu niku, sampai wau dalu kula ngaji teng babakan, babakan Tegal kiai. Ingkang kolom pondok pesantren mriku babakan Tegal. Malah putrane bunyai niku, sukune keinjek, sepatune banser. Mohon berulang kali ya Allah, lare tesih umur kawan tahun. Injek-injek, terus kalau sih mboten sekeco, kalau mboten sekeco rame lo sampai kalau dugit teng lokasi sadering lo matur kalau mending lewat dapur tapi lewat pedangan kemawon. Yang pertama gini, wah ben mboten terlalu resikonya besar, mungkin sewaktu-waktu gak sakit di musyawarakan kali GP Ansor sing lintune supados sewaktu-waktu sakit derek diklate banser pun paringi pirso. Soalnya garva saniki nggih pun mulai ada, cuma gini ku tesih tenagane dereng kiat. Kembali malih matur marun sangat Pak Banser, sampun derekaken sedaya warga masyarakat di setiap pengajian, derekaken NU, mudah-mudahan Banser GP Ansor dipun tetepaken iman Islame berkantunya akhirate, amin Allahumma. Tepuk tangan dulu dong buat banser-banser kita wonten ing Kabupaten Banjarnegara, matur nuwun sanget. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amine banter ketara utangi akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Mula jenenge nazar niki ya kudu diperhatikaken, ucapan kudu mboten pareng kenyong-kenyonge medal. Salena ponek mpun kenadar pilih nginjang jenengan badhe kurban, maka justru sing duwe nadar tidak diperkenankan makan daging kurban, kecuali nampi bagian saking tanggane niku boleh didahar, silakan. Atau saking kepingine pingin nyicipi kaya kanca-kancane dahar daginge kurban, boleh tumbas monggo. Cuma memang tidak diperkenankan makan daginge sing dikurbanaken. Yang berikutnya niki kangge penting, anu ngajine sampai jam 2 subuh kan? Iya, ibune kuat. Ngaji sampai jam 2 subuh kuat? Bapake sanggup. Bapake sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Kangge persiapan Dzulhijjah. Besok ketika kurban Idul Adha, wong sugih, sing mampu, sing kaya, dianjurkan setiap tahun saged kurban. Tapi ana sing ngucap ngendika, wong taun wingi bewis kurban kon siki kurban maning. Ya preidisit lah, nggih mboten napa-napa. Cuma nek ana wong sugih, wong kaya, kok ora kurban, ya ora papa sih, cuma masa iya gelangi selengen dinggo kabeh, ali-ali ini peting perentol sekeong-keong, kalungnya dawane tekan wudel, masa iya waduh siji ora ketuku kan isin karo wudel le. Keramike granit marmer, umaya tingkate loro, sampai-sampai pecek enmek ketuku, masa iya cempe ora ketuku babar blas. Mula ninjeng Nabi maringi kesunahan, wong sugih tapi kok dereng saged kurban, maka nginjang pas Idul Adha silahkan melu nyembeleh pit
pitik. Wah. Wong kene orang andelan banget kerenyong kok. Iki udu nyong sing ngomong. Nyomong nyampek natok. Niku sunah saking Kanjeng. Contoh kados niki, tahun wingi pun kurban. Lah tahun seniki lagi prei. Maka tetap dianjurkan nyembelih ayam, tuku entok monggo, tuku basur ataupun arep nyembelih bebek rica-rica, sampai arep ora tuku sing urip, tuku daging ayam. Ora ketang ngarah setengah kilo dianjurkan oleh Kanjeng Nabi bagi wong sugih tapi mboten kurban, tuku ayam ngarah ketang daging setengah kilo dimasak teng Idul Adha dalam rangka menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa serakah, menghilangkan rasa geragas. You know geragas? Geragas is mangas, you know mangas geragas? Ah yes, I do pakdel. Geragas kue apa bae doyan, bu? Bu, geragas niku apa bae doy? Apa bae doyan? Apa ana nanggu mlemwetan kene wong suking geragas? Ana wong suking geragas? Wong suking geragas kue wis melu kurban ora malah ngarep-arep bagian. Sugih melu kurban ora malah ngarep-arep bagian. Malah sedina ora masak cengklungun kawi tisuk. Jare lurah, sapine nganti rak nadetung. Wedhus pe ganti 6 likur. Masang nganti setengah 5 sore daginge urung tekan kene. Wis kadung bumbune diuleg. Sunduke sate wis disiapna. Kaya ketepes bathok wis dadi areng mbamba kabeh. Masa iya wedhus 6 likur daging urung tekan kene. Kuwe jenenge geragas. Mulane kenapa kesunahan saking Kanjeng Nabi? Monggo, silahkan sing sugih kok dereng berkurban, tumbas ayam dipun masak sing enak pas Idul Adha. Sebab sing nampa bagian dikhususkan dan diutamakan untuk orang-orang yang fakir miskin duafa. Keluarga utawi wong sugih nampa niku sanes kangge kurban sedekahan, tapi nilainya adalah kangge hadiah. Mula nenek ana wong miskin, maaf nggih. Wong miskin nampa daging, malah kadang-kadang nampane akeh. Ya daginge balungane krewedane nganti sendas-sendase be dijujuk naringgone si miskin sedengkil dengkile borangan. Cucuk nang kabeh. Lah jenenge miskin kan ra duwe kulkas. Iya kan? Cicit. Ngene wong miskin duwe kulkas. Subhanallah. Dadi duwe kulkas ya nampa BLT. Ya Allah. Duwe kulkas ya nampa ni PKH. Kuwe jenenge gerak. Bener ya pancen siki na BLT karo PKH ke sing salah alamat. Jenengan nang kene anak sing ora nampa BLT anak. Anak. Ora sang ngarep-arep. Mungkin Anda secara finansial maaf kekurangan. Tapi kok ora nampa PKH, ora kedaftar nampa. Bok ya sing gerake cepat ngerti muni kur dijorna beng. Wis nambah saweran.
ora pengertian. Niki kata saya baterainya telas. Apa jangan-jangan gara-gara bahas BLT mikir dipateni wi. Ora pakai jasuudon kena baterainya telas. Apa jenengan kianu pemerintah desa lurang kene wi ya. Jadi mikir nyong dipateni. Boten, anu baterainya pancen telas. Ora apa-apa lur. Nyong ora bakalan mojok-mojok nang lurae, nyong malah justru gawe semangat karo wargane panjenengan. Sit. Bismillah cek-cek 1-1 1 juta. Ya Allah. Ngecek regane 1 juta nang anggap mumpuni modale akeh. Panggunge duit